niat turi kangge baris lanang baris wadoni, kangge keluarga besar Bapak Ralim bareng Ibu Markinas keluarga, kangge Dede Cantika, Mimi Surila, Baru Naraya, Dede Arnes, Sarang Mamai Alin, Wiwe Hafiz Kedik, Nang Rodi, Nok Dila Irja Gres, Nok Madu Nang Reza, kangga diaturi. Tobat manis.
sing paling eman sayang. Aja lali sareng ibu margina majikan wadon. Yeah.